Ini lur, namanya umbi. Nah ini lho lur, ngumpasi lur. Oh. Wih, kuning ini lur. mantap wis. Mantap nah lur. Game. Jantenan lur, gak ngapusi lur. Ya lek macul mari iki ya urung. Piye enak apa? Ngono tak kon golekne suwek kaya sing ning kono dik iki nek suwek wis tuwek lho, Be. Oh ngono. Heeh. Ya wis iki tak leren golek suwek kae lak no ya. Oh, larane selek macul ya, Be. Heeh. Ya wis ayo nyari suwek sik. Wis dulure kabeh ben ngikuti ben ngerti engko suwek iki apa lur. Ayo lur. Ayo. Ben ngerti Suwek kayak apa ya? Gila. Endi to? Mana? Iki lho lur. Mana? Sing jenenge suwek wite ngene iki lur. Oh, pohon ngono kuwi tak kira Iki. nganu, ngrambat. Iki. Bener kaya nganu. Iki lho lur. Porang. Nah iki lho, suwek iki lho wit suwek lur. Iki wis tuwek-tuwek wayahe ngeduk trae lur. Oke. Iya. Heeh. Ngono Piye Bili? Nyari gawanan beli. Ono ya. Lek wis kuning ngene iki berarti tuwek, Nduk. Oh, ngono. Tuwek ijo ngono enakane iki. Oh, lek misalkan udah tua ikune malah warnane kuning. Oke, sik tak liate babe ngambile kaya piye ngono. Hati be. Oh. Iki ngene iki rawak lur. Hah? Rawak misale. Misore Sik tak golekne sing anu nduk. gak ana isine gitu. Heeh, iki kurang gedhi. Nah, iki lho. Oh, kuwi sing diambil. Umbine lur. Oh. Iki lho, suwek iki ngene iki lur. Entike kena ditandurne Be engko Be. Kok ditandur. Heeh, entike ditandur. Nah, iki lho lur. Entek iku apa? Sing mentil-mentil ngono kuwi. Tukulan iki lho, tukulan. Enggak pinggirane kan Ya, beli. Selatas beli. Oh, kaya tunase tunase. calon tunase. Ngene iki. Iki beli. Ngene iki lho, ngene iki lho. Oh. Iki kan iki mau nempel ngene iki. Dadi iki kena ditandur. Oh, iso ditanam neh. Oke. Waduh. Nah, iki. Iki lho lur. Iki. Oke. Iki suwek iles-iles iki lur. Iku iso lebih besar meneh enggak sih? Besar. Iki lek cara piye terkenale porang. Lah sak porangnya ada bisa 3 kilo 4 kilo lur satu batang ini iki lur. Oke. Iku rasanya enak be. Tales apa keladi. Oh, Kayak mirip. bentul itu lur. Meduk ngene iki. Meduk lur. Oke. Iki mantap. Oh. Iki lur. Iki lho nyabule. Oke. Berarti iku tumbuhnya satu pohon satu umbi ngono be. Heeh, satu pohon satu umbi. Masih enggak nyabang koyok singkong kan enggak ya? Enggak. Beda ini. Nah, ini lur. Seperti ini lur. Iles-iles iki lur. Iki mau wis kepacul lur. Iki lek zamane mbah-mbah kae lur. Batange iki nek di eseng-eseng lur. Hah? Mosok be? Iya, kayak keladi, kayak tales. Oh. Ngono lur iki lur. Iki lho lur. Berarti Babi termasuk iso nganu be ya, iso hemat ya diambil terus barno kan iku nih iso ditanam neh, tumbuh Iki neh. apa jenenge? Pundil-pundilani lho lur. Heeh be. Nah, ini lho lur. Oh, Iki delok coba. iki ditancepne meneh. Oh. Iki seleh kono meneh lur. Lah, iki hidup meneh. Lur. Iya cukup urung beli. Iki sitok iki Be, sing ambil. Iki ya. Satu lagi. Heeh, ya. Mantep iki lur. Seru ya? Seru ya. Nah ini loh, kayak kurang dah. Betul lah. Ya, ya ini lur. Namanya umbi. Apa mau suwek ya ini lur. Lur, iki babe ngupas apa jenenge mau suwek iles-iles lur iki lur.
Ki, mari ngene direbus, Oke. digodhog, dikukus. Ya lur Loh. ya. Dikukus apa direbus, Be? Dikukus Oh, kleru. dikukus. Ngono kuwi ya. Iki ngupasnya piye, Be? Wis ki biasa ngene iki ae lur, lah sing ngene iki to. Rodok nganu enggak tebel apa piye iku? Rada tebel titik. Oke. Nah, ngene iki lho lur, ngumpase lur. Oh. Penting iku apa? Sing koyok motone iki. diulang ya. Nah, iki apa sini? Pori-porine iki lur. Pori-porine iki dilangi. Apa iku nganu, Be? Garai gatel apa enggak, Be? Enggak, sebetulnya gak apa-apa, tapi kan elek lek gak halus ngene iki lho. Iya dah. Engko karo babe dirisi lur ben ngene sik. Oh, langsung masuk nang air bersih ya, Be? Iya. Iki lho, lah ngene iki lho. Kayak gini sing besar iki. Iki bau besar iki lur. Wah, mantep ya. Lor, Buli arep nggih cemilan waluh karo suwek kukus lur. Terus karo apa, Buli? Karo kolak waluh. Waluh iku labu. Oh, labu iki ngene iki lho lur, rupane lur ngene iki. Heeh. Lah ya, ini terus disigar nih lur. Oh, diblasik Oh, ngono. dibelah. Wih, Ini kuning ini lur. kok entuk sing gede ngono to, Buli? Heeh. Mantep ya. Nemen. Oke. Berarti separuh labune dikukus, separuhnya dikolak. Dionceki sing ngono. Angel lho punya. Ngene lho. Ah, pakai gitu ya. Kulitnya lo tuh webel, Buli. Wah, terus ya. Iki dipotong-potong kecil, Buli. Iki. Iki sing arep dikolak, Nduk. Oh, sing dibuat Sing kolak. dikolak iki, sing cilik-cilik iki. Oke, Buli. Lek sing dikukus nganu, Nduk, ora dionceki engko, Nduk. Oh, ngono. Ngono kuwi ae, malah enak engko. Tapi lek mangan karo menenek nganu ne. Enak usahane. Usahane. Iki sing dikukus lur, gak dionceki lur. Buli. Sini iki. Oh. Jan watos ya. Heeh. Nah, begitu. Lur, iki kloponar tak kukus bareng karo waluh, karo suwek mau. Ya, Buli. Diuyah titik lur. Iki berarti kelopane nanti buat apa berarti iki? Nggih nganu kuwi taburane kuwi engko. Ben mundak gurih. Oke, Bili. Anu lur, tumpangi daun pandan. Ngene. Oh, Ben sedep. Karo ning jero-jerone. Wis ngene tok wis ben sedep wangi ya. Oke, Bili. Lur. Iki anu suweke dikukus sik lur. Ya, Bili. Iki lesi-lesi mau. Iki wis dicuci bersih kabeh kok lur. Wis lesi-lesi ya wis. Semuanya dicuci. Wis cuci iki wae ya wis. Bili. Lur, iki banyune wis sumup lur sing arep nggih kolak lur. Lalu digoreng. Dimasukkan ngene lur. Apa, Bu? Masukin daun pandan Daun pandan. karo jahene digeprek ngono lur. Oke, Bili. Lur, kolake diuyang lur. Kayak uyang titik ini. Biasa. Nah. Oh, iya. Diwe gula lur. Gula Merah lur. Kolake karek ngeduki santen lur. Oke, Bili. Santannya dimasukkan lur. Oke. Wis goreng ini kita lur, kolake ala bulik lur. Lur, wis mateng kolake waluh lur. Oke, Bili. Wis dintas, bismillahirrahmanirrahim. Iki suweke karo anune wis mateng juga. Bareng, Bili ya. Bareng matenge bismillahirrahmanirrahim.
Lor. Iki ne apa? Suke kayak klopo lor dulu lor. Beli. Saiki lor. Boleh mangan ditutul-tutul ning ngene. Oke, beli. Wis sini saene lor. Mantap wis. Heeh. Warnane apik beli ya. Heeh. Ning kok sing ngadang. Oke. Lur. Le gawe nyamilan apa nyamian apa nyamilan lur? Cemilan, Oh, Be. cemilan Bu Li. Heeh. Wis ngari wis dadi lur iki. Walo, labu, terus iki apa jenenge kuwi? Ilas-ilas apa? Iles-iles. Iles-iles utawa suwek wong Jawa mbiyen lur. Iya, Be. Karo gawe kolak, labu, beh, seweger ketoke lur iki lur. Wis, monggo lur. Monggo. Melok anu nyeruput-nyeruput lur. Diruput Ya. iki dhisik ya, Be ya. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Suweger lur ketoke lur. Heeh. Ya, lur. Kolak iki lur. Gem. Jantenan lur gak ngapusi lur. Monggo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Tenan lur. Seweger. Tur mantep lur rasane lur. Marem lur. Wis disakekaken. Wis. Ayo lur, karo ngancani dulur-dulur. Tapi makan ya lur ya. Makan. Iya lur. Beh, seger tenan iki lur. Kowe tak jukuk ning anu ya, Be ya. Apa kuwi? Apa waluhe karo suwek ya, Be? Cocok. Wis karo nyemilan iki ya. Nyemilan, Jenenge nyemilan. nyamian. Tak peloro suweke, Be. Tak harus tak sik. Tak. Hmm. Iki telu. Loro ae. Loro sini iki. Iya, tenan lur. Mantep, Be. Apa ya? Nyamian. Monggo lur iki. Bismillahirrahmanirrahim. Labu. Labu urap sama kelapa iki lur. Beh, rasane lur. Heeh. Cocok iki lur. Hah. Ampun lur. Iki iles-iles lur. Oke. Suwek. Ulun yang wae klopo larang eram lur. Gawe dhewe lur. Mantap iki lur. Benar, mantap tenan lur. Iki enak iki. Iles-iles iki. Heeh. Enak lur. Iki suwek iki gempit. Iki enak. Mungkin lek ning tempate dulur-dulur lek nyari suwek mungkin rada angel ya beli Be ya. Heeh. Tak iki ngono. Wis gak patek musuh. Birangka lur. Langka suwek pisan. Iku berarti kurang lebih mirip tales ya, Be? Betul. Jadi ben dulur-dulur gak penasaran, suwek iku koyo tales. Tales. Mirip-mirip. Mirip-mirip lah wis sebangsa lur. Sak rumpun kuwi kabeh lur. Lur, Oke. ampun lur. Piye rasane, Be? Beh tenan Bu Li. Hah? Rasane jan tenan. Gonggur. Gonggur. Alhamdulillah lur. Wabeh nyamian apa nyemilane wis rampung. Babe karo Bu Li entuk ngani dulur-dulur kabeh dimanapun berada tetap diberi kesehatan, panjang umur, Amin. sehat, gangsar, lancar, berkah rezekine lur. Amin. Oke lur. Oke. Wassalam lur. Matur nuwun.